Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Abrori ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Asyhadi ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Abbas ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Munari. Wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kiai Wahyudi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Tembarak Lor ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira osna dim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Tembarak. Wabil akhos dumateng Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Tembarak. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tembarak saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat sing arep mbayari nyong panjenenganipun Bapak Nurmanto saha Ibu Miyah sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Nurmanto saha Ibu Miyah sak keluargi tansah kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, usaha ingkang lancar ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng adik kula panjenenganipun Ananda Ibrahim Alfardan Nurmanto ingkang alhamdulillah mijil wonten ing tlatah Amerika Serikat. Ingkang alhamdulillah mijilipun senajan wonten ing tanah rantau alhamdulillah tetap nderek syariat Islam kanthi sae, dipun adani, dipun didik kanthi agama ingkang sae, bahkan sampun dipun khitani. Maka mudah-mudahan adik kula panjenenganipun Ananda Ibrahim Alfardan Nurmanto dipun dadosaken lare ingkang saleh min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma.
Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiah Suryanang Dotul Ulama Ranting Tembarak. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat lan sedaya para ibu nyai ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng Fatayat Tembara GP Ansor rencang-rencang Banser keluarga besar Majelis Taklim se Kecamatan Tembara ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng rencang Banser ugi dumateng IPMI PPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing tlatah Tembara ingkang tansah kula hormati. Boten supaya dumateng keluarga besar Bapak Nurmanto, keluarga besar Ibu Mia. Wabil akhos dumateng keluarga besar Ibu Asih, keluarga besar Bapak Sabar, Ibu Pariyom sak keluarga ingkang tansah kula hormati. Boten supaya dumateng jamaah qasidah ingkang kula banggaaken lan sedaya para tamu undangan ingkang sami lungguh lemprakan kipas-kipasan senajan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi tarandulit malampir ora mampir nyipel teraklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas Mas Nurmanto njaluk diambung. Diambung karo Mbak Mia ora diambung mumpuni. Sedaya para tamu undangan santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing perawan perawan mugi-mugi ndang enggal rabi, sing jaga-jaga ndang entuk istri, sing duda rondo enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken al malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan tinggalan dunya. Jenenge tiang sepuh Bu, meriksani anak sehat mawon raose seneng nggih Bu nggih. Napa malih kagungan putra kok tansah guyub rukun, salate ora ketinggalan, ngajine bener, luwih-luwih kok lebaran anak pitu kumpul kabeh. Raose senenge luar biasa. Napa malih anak pitu kumpul kabeh sing barep maringi 2.500.000. Alhamdulillah. Anak barep ngucap mak niki 2.500.000 rono nggih tumbas kinang. Bu ngertos kinang bahan susur niki 2.500.000 monggo nggih tumbas kinang. Ibune jawab ya Allah ya Rahman, 2.500.000 kon go tuku kinang. Apa ora ndower-ndower ge lambe ya Allah. 2.500.000 ya uli 2 truk setengah. Matur nuwun ya anak lanang, moga-moga kenggone maringi 2.500.000. Dadekna berkah nggo anak keturunanku kabeh. Allahumma Allahumma. Kaya gue wong doa ngomong ya didongakno ya diamini. Wis doa ngene iki ya Allah. Padahal anake pitu maringi 2 jutaan kabeh, dadi saben lebaran kabeh 14.500.000. Alhamdulillah. Nyekel duit 14.500.000, Mbah Putri nangis ning pojokan omah. Mbah kakung takon, "Biyung nangis nang apa?" Bocah kumpul ya nangis, ora kumpul ora balik saka luar negeri ya nangis. Jajal ngene cerita karo nyong, menangis anu nang apa? Ya ora kenging napa
ngopo Mbah Kakung? Kula niki nangis lagi ngucap syukur alhamdulillah. Niki bocah pitu kok lebaran maringi 14.500.000. Mulane kula nangis lagi mikir ning ngopo biyen gone gawe mung 7. Jajalek biyen gawene 15. Berarti saben lebarannya 35 juta ya Mbah ya. Apa ya yuk saiki gawe meneh apa ya? Mbah Kakung jawab, piarep gawe meneh wong kowe wis melengkung ngono kuwi kok gawe maneh. Ning ngapunten niku cerita khayalan. Kawontenan asline ya ngapunten rata-rata anak lek lebaran ya alhamdulillah maringi ora ketang mukenah sajadah karo sarunge. Ya ngamplop-ngamplop Mbah Kakung, amplope isine 200.000 alhamdulillah. Ngene ngamplop 200.000 anak papat digawa kabeh. Giliran Mbah Kakung nyangoni putune ya 50 judule balik modal. Giliran anak balik maring perantuan, Masya Allah ana gedang mentah digawa, ana krambil digawa, ana jendal klopo sak krambile, gedang mentah, ayam seutuk-utuke meluk dicangking. Mbah Putri nangis meneh ning pojokan omah. Mbah Kakung nyaket karo ngucap, kowe nangis meneh ning apa? Bocah kumpul ya nangis, balik maring perantauan ya nangis. Jajal ngene cerita mumpung bocah kira padha ning omah. Ora ning apa-apa Mbah Kakung. Kula nangis lagi ngucap syukur alhamdulillah. Nika rampok wis padha minggat kabeh. Mulane jebule wong tua siji bisa ngrumat anak songo, tapi anak songo durung mesti bisa ngrumat wong tua siji, betul? Ana wong tua ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi ana anak ngrumati wong tua ngenten-ngenteni kapan. Oh, modele wong tembarak. Boten. Hari ini kula tak belajar. Yang pertama pengajian hari ini adalah walimatul waqiroh, tasyakuran menempati rumah baru, di mana kula belajar saking panjenenganipun Mas Nurmanto kali Mbak Mia anggen golet Maisyah niku kerja nyambut gawe niku tenggene sebelah kulone Cilacap. Ora percaya sampean. Kulone Cilacap kan daerah barat. Loh Amerika Serikat apa ning barat? Barat. Jajal aku tak takon Temanggung karo Cilacap, sing timur Temanggung, Cilacap nang barat. Dadi Amerika Serikat niku sebelah Cilacap. Glory to be Allah subhanahu wa ta'ala, the God who created human being and teaches them language, which has given grace also we can get together on the Mr. Nurmanto home, our beloved. May peace be always to the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala, the noble human being and teacher of all people who follow his teaching and consistently progress Islam. May we belong to the followers to get syafaat fi dini fi dunya hatal akhirah. Allahumma. Sampai amin-amin ngerti artinya apa ora? Takon karo Mas Nurmanto. Mas Nurmanto kali Mbak Mia niku kerjane teng Amerika Serikat, lagi sukses niki 8 tahun teng Amerika Serikat. Alhamdulillah lek ngumpulaken upo sak menika saged ndamel walimatul waqiroh, menempati rumah baru ning nuwun sewu.
pancen wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Tak ulang. Wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Tapi pancen zaman sakniki esi rada mending ora patek pinter tapi bener ketimbang pinter tapi keblinger. Lagi kalau tak nggambarake Pak Nurmanto karo Mbak Mia lagi sukses-suksesnya golet upo teng Amerika Serikat kok malah memutuskan kondur dalam kampung Tembarak. Nek masalah kepemerintahan lebih enak ning Amerika Serikat malah. Wow Pak Nurmanto cerita kali kula. Tapi kenapa lagi sukses-suksesnya golet upo kok malah kondur teng Tembarak ketemu ke Rika Yusartina, Nini Tugini. Karena jebule pinter karo cerdas mirip-mirip tapi jebule beda. Pinter niku karena dilatih tapi cerdas niku karena keadaan. Pinter niku karena belajar, cerdas niku karena kondisional. Contoh, nun sewu, Bu, assalamualaikum. Kulo karo jenengan nek wong tesi urip, jebule niki nembe saged mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Nyong arep takon niki karo jenengan, assalamualaikum. Masih ambekan? Berarti si urip. Wong urip niku nembe iso mikir pinter, Pak. Bukti nyoto. Emas sekarung karo ban bekas secara nilai harga niku luwih larang ban bekas apa emas sekarung. Nah niku jenenge pinter. Jelas ban bekas karo emas sekarung yo luwih larang emas sekarung. Tapi ono wong ora iso berenang kecemplung blumbang. Ono wong ora iso berenang kecemplung blumbang dikon milih antara emas sekarung karo ban bekas, kira-kira milih emas sekarung apa ban bekas? Niku cerdas. Waktu tes urip duit niku dipikir teng mata kasat mata kita niku pentingnya luar biasa. Tapi bareng kita wis mati jebule lebih penting sholat ibadah ketimbang bondo dunyane. Nek tesi urip nembe iso mikir pinter, tapi nek wis mati nembe mikir cerdas. Waktu tesi urip lagi seneng-senenge kerja kanggo mbangun keluarga sak piturute, ora ono kepikiran cara mulyake wong tua. Mula waktu tesi urip terkadang kita ora ono kepikiran nitipaken putrane ning pondok pesantren karena mikire bahwa sekolah niku lebih penting ketimbang ngaji ibadahe. Tapi bareng wis mati wong tua nembe mikir ternyata antaran dunyo karo bab ibadah lebih penting ibadah ketimbang dunyone. Jebule nek tesi urip nembe iso mikir pinter, tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Hari ini Pak Nurmanto gone menungso urip ning alam dunya niki yo mesti butuh duit. Jangankan kita yang ekonomi menengah ke bawah, wong sugih mawon nek ditakoni ya sih kepengin sugih meneh. Tapi jebule Mas Nurmanto ngobrol kali Kang Garwa. Pilih Mas Nurmanto teng Amerika Serikat lagi kerja teng mriku ngucap ngeten kali garwane. Ayang embeb. Yo karep-karep kok. Bojo-bojone dhek ya ora masalah. Biyen sederenge teng luar negeri niku panci ijab kabul teng mriki nikah teng mriki. Pas badhe merantau teng mriko, Mas Nurmanto dereng sing ganteng niki. Tembarak yo aku ngerti paham karo model kulit-kulitane.
Mas Nurmanto niku matur karo Mbak Mia, ayang embeb, aku sepisan njaluk ngapura tenan karo sampean. Nek aku iki pancen wis cukup umur, tapi nikah karo awakmu tak ajak sampean ya ayo prihatin bareng-bareng. Ora tak ajak susah, tapi tak ajak prihatin dhisik. Malah iki nembe nikah, pengen tek nggo barang gawe hajatan barang. Aku saiki nyekel duit 20.000. Muga-muga iki 20.000 iso gawe berkah kanggo modal usaha berkah karo keluargane kita ya Dek. Aku njaluk ngapura menawi durung iso nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Mbak Mia jawab, mboten masalah Pak, ora usah njaluk ngapura. Aku demen banget bojo ireng kaya sampean. Meloes-meloes kan saniki bareng teng Kulon Cilacap mriko. Lah Mas Nurmanto balik tanya, Dek, sampean de bojo ireng kaya aku bangga Mas. Sebab wong ireng akeh keunggulane. Sepisan keunggulane wong ireng pitahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Kudanan yo ireng, kesorot lampu ya ajeg irenge. Mulane kula bersyukur Pak iso ngaji, senajan kita niki wong ora duwe tapi alhamdulillah kula pernah ngaji karo Mbah Kiai. Mbah Kiai ngendikaaken Gusti Allah niku paling demen karo wong sing tangane kapale kandel. Saben sampeyan bali saka nyambut gawe aku salaman karo jenengan krasak kaya salaman karo parut. Tapi niki tangan sing ditresnani Allah insyaallah ki 20.000 nggawa barokah. Ternyata Mbak Mia ngucap ngono, Mas Nurmanto terus ngerangkul Mbak Mia karo njaluk ngapura nangis. Ya Allah Mak, aku ra nyangka duwe bocah paling ayu sak ngalan jagat raya Tembara. Matur nuwun wis gelem ngancani aku, nampa aku apa andane. Syukur meneki 20.000 bisa kanggo seminggu ya Mak. Ternyata Mbak Mia malah jawab, insya Allah Mas, iki 20.000 ora mung kanggo seminggu tapi kena nggo setahun. Nggo tuku tanggalan kalender. Jebule dibalik suami yang sukses pasti ada istri sing ahli tirakat. Tepuk tangan dulu buat ibu-ibu rumah tangga. Seneng banget ya Bu ya, sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ki ketara utange paling akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Ternyata tirakatnya istri ora kudu sholat tahajud nganti batuke benjut. Ora kudu sholat hajat nganti mripate bengkak. Tirakat sing paling gampang tapi sekaligus susah adalah ketika suaminya belum dapat pekerjaan atau sudah bekerja tapi kok hasilnya belum seberapa, kok istri tetap ngladeni wong lanang karo senyum. Nah, tak ulang. Suaminya belum dapat pekerjaan atau sudah mendapat pekerjaan tapi hasil gajinya belum seberapa, kok istri tetap ngeladeni wong lanang karo senyum, ngeladeni wong lanang karo senyum. Sekali ndonga ki wong wedok langsung tembus langit pitu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi angel. Jenenge wong wedok jangan kan ngladeni wong lanang anu duwite kurang. Wong ditakokno duit wingi isi apa ora? Ngene jawab kowe knalpot bocor. Mak, duit sing wingi isi apa ora? Bapake takon ngono, ibuke lenjap nganti wis 12. Ya Allah Pak kadar duit 50 ditakok-takokno. Ngerti dhewe Pak, jaman saiki duit 50 wis ora payu.
bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tas padha bodol barangan akisin tak karo muslimatan celak bedak kincung tang kabeh lagi cintak rafiani malaku kondangan kutangku siji-siji nek ora lawing la pedhot be sampean durung teles ganti kok tak kondisi wis siap ora. Mula baiti jannati, rumahku adalah surgaku, adalah rumah sing kangge maca Quran, rumah ingkang kangge sholawat maca zikir, rumah ingkang tidak pernah kangge gontok-gontokan. Suami istri ono masalah niku wajar, tapi nek ngucap kasar ngapunten, jangankan lare, jangankan putrane jenengan, malaikat rahmat mboten bakalan betah ning omahe wong sing atine kotor. Mula ngendikane Imam Al-Ghazali tenggene kitabipun Ihya Ulumuddin dipun jelasaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumahnya maaf tesih ono asune. Tak ulang. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumah ini kutesih ono asune. Maaf nggih, niki mboten namung makna lafzi tapi niki makna maknawi. Baung ngapunten segawon. Segawon ki cara kene apa ta, Bu? Niate jane aku ora pati kasar ngono aku ya. Tapi niki kula ana dasare kok saestu kula niki nyampeke bukan karena frontalnya bahasa ngapunten nggih. Niki ngendikane Imam Al-Ghazali tenggene kitab Al-Ihya Ulumuddin pilih la yadkhulul malaikatu al-baita fihi qalbun. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumah itu ada asunya. Tak ulang. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumahnya ada asu. Apunten nggih, maaf nggih. Baung segawon. Arep ngomong kuwi kaya ora pas ya aku. Lambene ki angel. Soale hari ini yang namanya media sosial, jangankan youtuber liar, HP kanggo ngrekam, kula lagi ngucap asu ngono kuwi iso dipotong padahal lagi jelaske penting. Wis lah niki diniati muga-muga ana ilmune nggih Bu nggih. Kire maaf ya ngapunten. Baung niku baung mawon nggih Bu nggih. Nek cara Cilacap nek ana lare-lare alit niku mboten ngucap ngaten tapi ngucape baung ngono kuwi. Baung niku ana najis mughaladah. Najis mughaladah air liurnya anjing niku lek cara membersihkannya saja dengan cara ingkang khusus. Lah apa dikirane menungso ora ndek najis mughaladah? Duwe. Najis mughaladahnya manusia nggih niku sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementus, semugih, kumayu, gumagah, kuminter, pelit, medit, mbetitil, bakhil, kucren, jelantir, kaya upil, kudanil, rasa delo-delo keprok, kaya nglepeki dara bae. Niku najis mughaladahnya menungso. Jadi ternyata makna-maknawi saking pangandikane Imam Al-Ghazali, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku ono asune. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya menungso. Nek atine menungso ono sifat baunge, ono sifat najis mughaladahnya, geniku sifat sirik, iri, dengki, pamer, mbeditil, bakhil, kucir, jelantir, sak piturute. Na'udzubillahi min. Mula baiti jannati, rumahku adalah surgaku, adalah rumah ingkang kebiasaan matur sing sae.
Ya maaf ngapunten, jenenge suami istri rumah tangganan ya mesti ana masalah, ana problem niku ora mungkin ora, mesti niku ana. Lagi kula pengantin anyar mandan suwe setahun 8 wulan ya mesti ana bae masalahe. Nggih to, Bu? Ora usah ado-ado lah wingi sing lagi rame viral gara-gara suaminya nonton drama Cina njaluk pegatan. Padahal nikah nembe umur 52 dino jajal. Ya diguyu karo mbah kakung mbah putri sing golek rumah tangganan karo pengantin lawas, pengantin bodol-bodolan pengantin. Lo nikah 52 dino mung gara-gara suamine nonton drama Cina njaluk pegatan jajal. Ya mesti ono masalah, ono problem, tapi rumah ingkang dados swarga adalah ketika ono permasalahan tidak sampai keluar ucapan ingkang kotor dalam rangka supaya malaikat rahmat betah teng daleme panjenengan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka niki rencana ngaji kali keluarga Mas Nurmanto Mbak Mia sampai jam pinten mangke Bu? Jam? Saya tak ngitung niki minggat jam 2 lebih seprapat, mandape jam gangsal. Oh, berarti sholat asare 5:30. Ngaji 2 jam setengah, berarti wong tembarak geragas. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallu ala Nabi Muhammad. Nyuwun pangapunten nggih Bu nggih, mpun duduknya praktis, bokonge nglemprak sikile atis, ora keduman panggonan, sinang ajeng salon malah. Ya Allah, maaf ya, dadane pating kerembut, maaf rada kasar sak kopok-kopoke melu geter kabeh. Ya Allah, saestu nyenagung ing pangapunten. Sebenarnya mocok solawat diiringi ataupun tidak diiringi dengan alat musik atau rebana niku tidak mengurangi esensine wong moco solawat. Mula kaya napa maaf ngapunten, kalau panjenengan ingin melihat NU yang sesungguhnya itu jangan di pengajian-pengajian seperti ini. Kalau ingin lihat NU yang asli yo ning pondok pesantren, ketika Mbah Kiai Bunyai mucal santri, ketika ngaji rutinan muslimah, ngaji selapanan, derek dibaan, terus derek majelis taklim teng musola langgar, niku NU yang sesungguhnya seperti itu. Mbok pilih ngapunten, di sini ada Muhammadiyah, tidak hanya NU saja. Soalnya ngapunten zaman akhir Bapak Ibu, fitnah ting pundi-pundi. Nek pengajian kados niki namanya pengajian akbar, pengajian umum, di mana tidak hanya NU saja, orang Muhammadiyah nderek rawuh, bahkan yang di luar NU, di luar Muhammadiyah, kadang-kadang yang non Islam pun nderek rawuh teng pengaosan. Sampai terkadang ngapunten, yo Islam, yo rawuh ning pengajian, yo kerudungan, tapi kadang-kadang salate ora jangkep yo no. Onten sing mangkat teng mriki niate mboten ngaji karena menghindari bang ucek-ucek. Ya Allah. Atau mungkin niate teng mriki nuwun sewu saking penasarane karo mantune Kiai Usman Ridho. Ya Allah. Bahkan mungkin maaf ya, sing rawuh teng mriki tidak alim kabeh, mboten Islam sing tenanan. Mungkin ada yang Islamnya KTP mergo awake kebok tato, lengene gambare tekek, lengan kiri gambare kadal, dadane tatone gambare sapi, wetenge tatone gambar boyok, ngisor weteng tatone gambar ula, ndasane ngisor kloget-kloget.
kok nderek pengajian. Ya maaf ya, sound system begini gemlandangnya bukan kula sing ngatur. Saibul Bait sing ngersakaken ben dugi wingking sing selesepan yo mireng. Lajeng niki iso panggung tukul kembang dalam waktu semalam. Ya duduk kula sing karep. Niki panitiane. Kenapa kok dibungkus semeriah ini? Nanti ana lampu sentir dian ning dhuwur ngono kuwi. Barangan. Lah niki kan dibungkus. Sedangkan bungkusan ini ngapunten ingkang kathah disajikan semenarik mungkin untuk masyarakat umum. Jadi kalau lihat NU jangan di pengajian-pengajian seperti ini. Lihat NU niku ketika rutinan muslimat, rutinan fatayat, rutinan majelis taklim, niku NU yang sesungguhnya seperti itu. Dadi jenengan ki aja nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Jenengan hari ini sing rawuh niki masyaallah 4.250 Wah aku ngitung mau. Dan niki kan karena jenengan penasaran karo mumpuni. Ning senajan jenengan ngaji karo mumpuni ngeten niki semangat, aja do nyepelekke karo kiai-kiai kampung. Antara kiai panggung karo kiai kampung, ya maaf niki kan karena dibungkus dengan semeriah mungkin. Justru kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat. Aja do nyepelekke lho karo kiai lokal. Kenapa saya ngucap kiai lokal? Wingi kula ngaji teng daerah tonggo kabupaten jenengan. Jadi panggung ngeten niki ada tamu-tamu undangan khusus di meja-meja VIP. Atas model ngeten ngapunten. Ini bukan diskriminasi nggih ngapunten, tapi panitia Sohibul Bait dalam rangka hormat tamu. Masa kok Mbah Kiai malah lungguh ning ngisor wit duren kaya ora pantes. Ini Sohibul Bait kebangetan. Namanya hormat tamu, sehingga ketika niku meja di depan panggung niku wonten tulisane meja bupati dewe, meja camat dewe, meja kapolsek dan ramil dewe-dewe, meja lurah dewe. Giliran kiai kampung niku wonten sekitar 7 kiai yang hadir, didadosaken setunggal meja tulisane mak seretet kiai lokal. Aku kisah tersinggung aku. Kenapa kula tersinggung? Loh, beliau-beliau senajan kiai kampung, gurune kula iso ceramah ngeten niki ridhone Allah lantaran gurune kula niku ya kiai kampung. Allahu yarham al-mafullah Mbah Kiai Marzuki niku gurune kula yang ketika mucal ngaji dari musola satu ke langgar yang lain. Kados Mbah Kiai ingkang paling ngapunten, jamaah rutinan muslimat gede-gedene wong selawe ekor. Paling amplop kiai kampung gede-gede ning amplop 50. Ning jenengan aja nyepelekke kiai kampung. Soale ternyata kiai kampung niku tombak utama teng masyarakat kita. Ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Iso ngerti huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Iso apal turutan mergo kiai kampung. Nggih to, Bu? Kula kali akhinal kiram Mbah Kiai kampung, amplope gede, amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lebih ampuh dongane kiai kampung ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sik kok. Wis gede tuang dadak diperintah kon keprok barang anak kowe. Kenapa kula kali kiai kampung doane lebih ampuh kiai kampung? Karena kiai kampung ketika mucal ngaji tidak ada rasa pamrih sedikit pun. Kiai kampung ketika mucal ngaos hanya kepingine jamaah sholat teng masjid tetap istiqomah, jamaah ngaji teng musola tetap istiqomah, sampai santri-santri bocah-bocah tetap ngaji teng PPG niku tok tujuane kiai kampung. Mboten kepingin FYP nang TikTok, mboten kepingin diliput nang YouTube, mboten kepingin manjing TV tanglet kali Mbah Kiai, mboten kepingin numpak mobil Pajero anu orang duwe. Justru menawi Mbah Kiai kampung kok kepingin numpak mobil Pajero, dongane ora ampuh. Kula kenapa kiai kampung doane niku disebut asyhadur ruh. Saya ulang.
Kiai kampung niku punya sifat asyhadur ruh, sekali dungane paling caket karo Gusti Allah. Mula dongane kiai kampung niku malah perek caket karo Gusti Allah ketimbang dongane model mumpuni niki. Kenapa kok doane mumpuni mboten ampuh? Karena tesi ngarep-arep amplop ki lambene. Ora ampuh. Au. Mula di setiap pengajian Mas Nurmanto kalian Mbak Mia mangke pun ingkang mimpin doa kula suwun Mbah Kiai. Mboten kula mboten mantun mimpin doa. Mbok kula dipeksa kaya apa? Kula niku dititipi pesen kali bapak biyunge kula, dititipi pesen kali gurune kula, termasuk sak bojone kula titip pesen. Tidak boleh mimpin doa. Wis ceramah niki mon termasuk saru kula. Bocah cilik kok ceramah niki termasuk saru. Mula kaya napa ketika doa pasti kula nyuwun Mbah Kiai setempat, aja kiai lokal. Mbah Kiai para masyayikh guru-guru teng kampung kita ken mimpin doa dipun suwuni barokahipun ditungake nggih mugi-mugi tiyang sepuh kita kekali ingkang sampun mantuk teng alam barzah, guru-guru kita sing tesi sugeng, tiyang sepuh kita sing tesi sugeng dipun paringi sehat panjang umur, dipun paringi sehat walafiat, ilmu ingkang manfaat barokah, kita keluberan ngilmune diselamatkan kanjeng Nabi dunya akhirate. Sing sampun mantuk teng alam barzah baik guru kita ataupun orang tua kita diparingi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, diparingi husnul khotimah, dipun tempataken teng swargane Allah. Amin Allahumma. Sederenge lanjut niki grup qasidah yang coklat-coklat cocok dan memikat. Mbak Dinda disawer dulu. Mbak Putri meneh niki. Walah. Qasidahe saking Temanggung mawon. Mbak Putri dan kawan-kawan ya Allah berulang kali sawer bolak-balik niki jenengan ya Allah. Matur nuwun amin amin. Ngiringi kula mangke sampai jam gangsal sore. Jari ibu-ibu ki kerudung coklat barangan mau jarene nganti jam gangsal sonten. Mboten napa-napa Bos Nurmanto. Sampai jam gangsal mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Sederenge lanjut Pak Operator Sound System, saya mohon bantuan mic saya ini boleh nggak kalau dihilangkan suara efeknya apa nggih? Nggih, echo, tes wonten echo niki. Kados saya efeknya niki lho Mas. Efeknya di. Nah. Kayak gue maksudnya nyong. Jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek. Kalau Mbak vokalis kori-koriah boleh niku ngagem echo kersane jelas. Mbak Dinda disawer niku sound systemnya barang melas trailok. Nggih, cahir-cahir. Sound system niku nek teng pengajian niku 80% derek mbantu jenenge tukang ceramah Bu. Nek tukang ceramah ora diringi rebana mboten masalah, ora diringi qasidah ndak masalah, tapi nek ora ono sound system tukang ceramah iso dadi bakul duren karo montong-montong. Nggih, kula sawer rumin nggih tumbas rokok nggih Mas nggih. Nggih alhamdulillah jang sound system mantep banget Mas. Ora mau dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Mudah-mudahan nambah manfaat barokah. Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Maka rumah ingkang kangge ibadah akan menciptakan anak yang soleh solihah. Karena ngapunten soleh solehanya seorang anak niku tergantung bersih rezekine wong tuane. Pamila maaf ngapunten ingkang kathah menawi tiyang sepuh wau dititipi pesen kalian Allah al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak niki perhiasan. Ngumpul-ngumpul ke arta nggo tuku perhiasan mawon angel, luwih-luwih njaga perhiasan niku luwih angel meneh. Soale anak niku mboten saged request kali Gusti Allah iso dilairke saking rahime sinten. Lan ora wong tua niku bisa meksa karo Gusti Allah duwe anak sing model kaya apa. Menawi anak kok saged request karo Allah bisa dilairke saking rahime sinten, mungkin anak-anak di Indonesia rata-rata kepingin lahir saking rahimnya Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Orang mawin dadak mikir kerja, orang mawin dadak mikir kuliah, orang mawin dadak nganjang. Aku ngerti ya bahasane samang.
jenengan dembatin. Lho, nembe dadi mantune Ki Usman Ridho setahun 8 wulan kok ya dadakan sok-sokan nganggo bahasa samang. Orang mami dadak mikir nganjang anak enak Gita Slavina Raffi Ahmad lahir wis kejata warisan, alhamdulillah. Lan ora wong tua kuwi iso meksa karo Gusti Allah bisa ndek anak sing model kaya apa. Nek ana wong tua iso meksa karo Gusti Allah bisa ndek anak sing model kaya apa, mungkin 36% warga Tembara kepengin ndek anak sing model kaya Mumpuni. Duwe anak sing model kaya Mumpuni, pinter ngaji, pinter ceramah, lan pinter golek ngilmu. Ya Allah, golek duit. Emangnya gue wanita apaan? Tak titeni ya. Sing sebelah kene ket mau gigi yakin. Lain jawabnya kaya ngece banget, yakin sumpah. Shallu ala Nabi Muhammad. Mula jangankan orang tua memberikan pendidikan kepada anak, jangankan orang tua sampai memberikan nafkah kepada anak, hanya sekedar memberi nama kepada anak, tanggung jawabin dunia akhirat. Tenggene kitab Riyadhus Shalihin hadis sahih saking Kanjeng Nabi, pilih innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai dengan namanya dan sesuai nama bapaknya. Jadi bin dan binti niku orang mungkin ketinggalan. Contoh Sartini binti Sartono. Bahkan nih Bu, onten salah satu riwayat menceritakan kelak kita bangkit saking liang kubur akan muncul nama bapak kita teng jidat kita masing-masing. Jidat niku kening ki cara basa Amerika ki batuk. Ya ora percaya jenengan takon ki karo Mas Nurmanto. Ternyata akan muncul nama bapak kita teng batuk kita masing-masing. Tapi maaf ya, bagi orang yang lahir dari hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapak teng jidate. Maaf, kula bukan sok suci tapi aweh ngerti. Jaga anak lanang, jaga anak wedok ki padha-padha angele. Bocah jaman seniki dididik agama wong kadang-kadang esih bisa ucul. Apa meneh sing ora dididik agama kan ngaten to, Bu? Ya maaf, bocah SD jaman seniki pinter pacar-pacaran. Bocah SD teng Indonesia mau nurun nikahan lek pacaran ngundang ayah karo bunda jajal. Bocah SD SMP niki lagi geminjale cara Cilacap. Lagi seneng-senenge penasaran. Jadi kadang mangkat sekolah niku biasane pamite mangkat sekolah. Tapi mulai saka sekolah sing mangkate jilbaban bali ora jilbaban, iso mone rok panjang dadi rok mini. Sing bolekan mburi nyerempet silit mburi, bolekan ngarep nyerempet silit ngarep. Nggone pacaran ngetapel kaya ransel, lengket kaya permen karet. Nek bocah sakmono, Bu, lagi penasaran-penasarane biasane balangi sempak tok meteng niku, Bu. Jogo anak siki angel-angel tenanan kok. Nggih to, Bu? Maka bagi orang yang lahir dari hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapak teng jidate. Soale maaf ya, niki maaf sangat rada kasar pancen. Soale nek orang yang lahir dari hubungan di luar nikah tidak ada bin-bintinya karena bin-bintinya melu setan. Binti setan, bin setan. Nek teng Indonesia katanya kan single mom, ngaten niku. Jare binnya niku melu mae. Tapi nek secara Islam niku bin-bintinya niku melu setan. Bayangno, sampai maaf ya, anak perempuan dari hasil hubungan di luar nikah kok kelaknya mau menikah, bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah untuk anak perempuannya. Kok tetap maksa ataupun dimanipulatif, tetap bapak duwe alasan kan metenge mien. Saiki ibu
ibuke wis tak nikah teng aku. Ya aku tetep bisa dadi wali nikah anakku wedok, kok tetep dilakoni. Dadi wali nikah nggo anak perempuane, justru anak perempuane lek rumah tangganan isine dosa terus. Anak wedok lek rumah tangganan isine madara terus. Mergo napa? Anak yang dari hasil di luar nikah bisa nikah tapi pakainya wali hakim. Niku bener, malah mending kados niku. Ya ora mending-mendingan. Sakniki jaman iki kuwale nek wis nikah puluhan tahun kok durung hamil malah dadi bahan momok gunjingan ting masyarakat. Kadang-kadang maaf ya wis rumah tangganan suwe tanggane lambene nyinyir nganti nyonyor. Alah. Bulan bojo, tahunan bojo ora meteng-meteng. Ketor lagi sing lanang ora urip. Akhirnya dheweke program hamil, jaluk donga, jaluk sabar karo Allah, bareng iso hamil. Giliran bayine metu lahiran babaran, tanggane tilik karo ngrasani bayi nembe metu. Lambene ora mirip bapake. Kadang ngono lambe-lambe ngono kuwi ning masyarakat desa mriki wonten. Yo mangkat muslimat. Tapi lambene nek ngrasani wong ora pernah keliwat. Ana wong kene ngono kuwi. Yo ahli zikir tapi lambene nyinyir ana. Mangkat wonge. Kerudunge warna apa? Sorry ye. Kerudung ireng ya ora mumpuni tok. Wake kerudung ireng. Sembarangan sampean. Dadi wong sing senenge lambene nyinyir kerudunge warna ireng. Oke. Terus klambine warna? Wong jagong apa ngadeg? Sing jelas, wong nyekel mik apa ora? Oh ya bener. Pernah weruh aku. Baru kali ini pengajian bunya ini nggo tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek aku tersinggungan, niki tak gletakno tak tinggal mulih. Wong amplop wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah matur sing sae. Durung bisa matur sing sae, luwih becik meneng cara mriki napa? Amendel. Cara Cilacap silent please. Mbak Mia langsung guyu. Itenanan Mbak Mia basa Cilacap silent please. Kan aku wis tetanggaan sama Amerika Serikat. Jadi kebahasannya rada mirip-mirip. Urung iso ngomong sing apik, luwih becik meneng. Hari ini mungkin Mas Nurmanto niku ya iso bedakno antara masyarakat Indonesia karo Amerika, ora Ameriki. Ning Amerika niku ora pernah karo ngurusi urusan tangga sing duduhake. Tapi nek ning desa niki wingi udan wengi deg. Nggih to, Bu? Kok niki ora udan? Tanggane Mas Nurmanto ngucap, dukune Mas Nurmanto ki hebat." Mesti ngono. Makin nek udan mesti tanggane ngucap, Nurmanto kelalen orang nguncalno sempak nyang payon. Repot urip ning Indonesia ngaten. Lagi gawe apik mawon kadang digoleti alane. Apa meneh kok nganti tumindak awon ngono ning Indonesia niku, Bu. Pramila keng napa wis ora usah mawi ngurusi perkara tangga. Hari ini cukup kita dadi wong slamet niku bejo. Ora usah mawi urusan karo tangga teparo pamane zaman-zaman akhir ngene iki. Mudah-mudahan kula panjenengan adalah orang-orang yang selalu dikasih hidayah karo Gusti Allah, dilembutaken atine, semangat ngibadahi. Allahumma. Kembali malih dadine ana wong kok dari hasil hubungan di luar nikah tidak akan muncul nama bapak eteng cidate karena memang maaf bintinya melu set
Na'udzubillahi min. Maka sampai nama saja, fa ahsinu asma akum, perindahlah nama kita. Maka cari kitab Riyadhus Shalihin, nama yang baik untuk anak boleh ngambil dari ayat Quran. Tapi kalau mundur dari kalamullah, tanglet kali Mbah Kiai Pak Kiai Bunyai ben ngerti maknane. Ojo dume mundut saking Al-Qur'an anake diparingi asma syaitani rajim. Artine setan mi terkutuk nemen. Jajal syaitani rajim sesuk gedene dadi mubalik kondang. Acara yang keempat adalah Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh akhinal kiram Al Ustadz Syaitani Rajim. Ustadz durung munggah panggung jamaah bubar. Mesti ceramah setan. Dume mundut saking Al-Qur'an anake diparingi asma Malikal Mulki. Kalau Malik saja itu ndak apa-apa. Muhammad Malik umpamine Malik ini artine raja. Tapi nek Malikal Mulki niku raja sing rajane raja sak ngalam jagat raya ki ora pantes. Wong anake Paimin kok Malikal Mulki. Yang bu anake presiden pun ora pareng. Malikal Mulki itu hanya milik Allah. Nek hamba nggih mboten pareng, namanya raja sing rajane raja sang alam jagat raya ndak boleh. Pernah kejadian kakak kelas saya di Aliyah Cilacap dulu. Ada kakak kelas kami namanya Malikal Mulki. Bocah mriangen mawon, Bu. Niki cerita nyata. Akhirnya guru kami dari Man 3 Cilacap niku njur tindak teng daleme bapak ibune Malikal Mulki. Dikasih pengertian. Alhamdulillah setelah dikasih pengertian orang tuanya menerima sehingga namanya njur digantos tenggene capil. Setelah diganti ternyata bocah alhamdulillah orang meriangen meneh, Bu. Dan memang ternyata nama niku ya kudu ngati-hati walaupun hanya tenggene pepatah Indonesia apalah arti sebuah nama, tapi nek teng Islam niku penting. Wong niku sampai hadis sahih saking Kanjeng Nabi nganti tekan akhirat nama niku akan muncul nama bapak kita di jidat kita masing-masing. Maka boleh mundut saking kitab, saking hadis utawi pangandikan sae boleh, atau diambil dari bahasa Sanskerta juga boleh. Hari ini orang-orang di Indonesia niku inginnya tidak ada yang menyamai. Jadi golek nama yang kirane teng desa ora nono sing madani, sehingga nama-namanya wong luar negeri. Padahal putrane Pak Nurmanto lahir ning Amerika, ora nono yang namanya Robert ora. Asmane tetep asma Islami, bahkan ditambahi Nurmanto. Bukan apa-apa, bukan mengikuti zaman sekarang, karena peraturan di Amerika harus ada nama bapake. Ternyata negara yang tidak Islami malah jebule niku ada unsur nilai dakwahnya di sana, sehingga ternyata nama sangat mempengaruhi sifat dan karakter. Mula Kanjeng Nabi ngendikaken sebaik-baik nama boleh dipundhut saking sifat-sifate Kanjeng Nabi. Basyariah, Maksum, Mahfud, lan sak piturute. Hari ini kan kadang-kadang maaf ya, apa boleh nama itu singkatan perpaduan dari nama ayah dan nama ibunya? Di dalam Islam boleh-boleh saja disingkat niku nama ayah, nama ibunya, tapi harus mengandung makna yang baik. Kaya contoh, ibu Aminah, bapak Sarmin, anaknya disingkat jadi Amin, ya ora apa-apa lah. Atau bapake Dedi, mae Novi, anake dadi Devi. Devi niku berarti ambil dari bahasa Sanskerta. Devi niku Dewi, wong wedok sing apik, ya ora apa-apa lah, ngepasi sae disingkat. Tapi kan mesake bapake Basuki, mae Kokom, anake Baskom. Kokom. Bojone jenengan Basuki. Ya kok mawi tepat jenengan tak titeni kagit mau soalnya.
Sakjane ya asmane sae-sae mawon bapake, tapi nek bapake Basuki kok bojone Kukum. Anake dadi Baskom kan melas. Mae Rani bapake Tatang, anake Rantang. Ya pas kangger besanan karo Baskom. Dadi anak keturunannya abrak-abrak. Masya Allah, ketinggal sepele pancen, tapi akhirnya nek ngilmuni ya Masya Allah, boleh disingkat tapi harus mengandung makna yang baik. Atau nun sewu, nama anak niku boleh nama-nama luar negeri tapi kudu ngerti artine. Kadang-kadang ada nama yang ambil dari bahasa luar negeri tapi orang ngerti artine. Silsilia, Priscilia, Sunsil deterjen. Anaknya ngumpro penuh dengan busa. Ono meneh kalau ngaji niku numpak tol, pas teng tol niku ada iring-iringan mobil. Lah mobil niku kula nggih kaget to, nek orang menteri ya kelasé pejabat-pejabat tinggi wong niku diringi polisi. Setelah kula waca plat mobile, terus ana tulisan ning plat mobile niku dhuwure kaca tulisane lanange jagat. Batin aku, ya Allah. Maaf ya, walaupun itu bukan nama seseorang, tapi niki nama kesombongan. Lanangi jagat berarti kan artinya sing lanangi wong wedok sak alam jagat raya. Ya Allah, rasa-rasane kaya dheweke tok sing duwe. Lanangi jagat memang bukan nama seseorang, tapi niku nama kesombongan, ndak boleh. Hanya sekedar nama niku. Mula kenapa setelah bayi lahir kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi tudbahu anhu yauma sabi'ihi wa yukhlaqu wa yusamma. Manawi bayi lahir umur 7 dinten dipun paringi asma ingkang sae, dipotong rambutnya dan disembelihkan hewan akikah. Kenapa kok bayi menungso wong anak wong piye anak wong sepokoke wong kok belum diakikah, berarti orang itu masih di dalam pegadaian. Tak ulang. Assalamualaikum. Bojone Basuki. Basuki. Salu ala Nabi Muhammad. Ngeten Bu, kalau ada manusia utawi tiang Islam kok dereng diakikoh, berarti niku hukume kuwi wong esih ning gone sakjroning pegadaian. Mula kadang-kadang maaf ya, ono bocah kok nakal banget diomong angel. Utawi nun sewu piyambake wis gede tua diperintah salat angel, ngeyel, omong-omongane angel, mungkin belum diakikoh. Atau nun sewu bocah meriangen mawon, mungkin karena belum diakikoh. Lah menawi sampun diakikoh, klicire getih niku adalah kanggo nebus wong ning sakjroning pegadaian. Dadi anak menika pun sah Allah titipkan kali panjenengan, digulawentah sak panjenengan kagungan ilmu sumangga karena wis dititipke karo panjenengan niku sah putrane panjenengan. Soalnya ngapunten ingkang kathah, yang namanya akikoh kok mawi penting bayi wedok wedhuse setung. Aku direwangi ben ngajine nganti jam 5. Ulang. Jenengan jawabe ya ngono pas rote baleni ulang. Sing paling banter bojone Basuki. Bu, manawi bayi wedok wedhuse setung, bayi kakung wedhuse kal. Mumpuni aku mbiyen pas lagi anakku lahir aku durung duwe duit. Jebule bocahe wis gedhe wis joko nganti brengosen ngisor dhuwur mumpuni. Tapi tetep kula dereng gadah arta nggih tumbas wedhuse niku kepripun. Kalau si anak dari mulai lahir umur 7 hari orang duwe duit wong tuane, umur 2 minggunya juga tetep nggak duwe duit, atau sampai non sewu dino keselikur bablas nganti bocah perawan, si bocah niku pun kerja dhewe
golek duit dhewe, tuku wedhus dhewe, disembelih teng dalem kangge akikoh, mengakikoh dirinya sendiri, niku hukum akikohnya tetap sah. Tetap sah. Soalnya ngapunten wingi wonten tangga kula teng Cilacap niku nun sewu wong tuane dadak kerja teng Taiwan rumiyin. Kerja bertahun-tahun alhamdulillah nggo mbiayani piyambake ngaji, piyambake sekolah. Ternyata si bocah niki wis prawan nembe wong tuane iso tuku duit, tuku wedhus. Duwe duit tuku wedhus ngono ki maksude. Ora ngece bojone Basuki. Ngece banget lek guyu ya Allah. Aku ya menungso no salahe barang. Duwe duit go tuku wedhus, bocah niku pun SMA, nembe diakikoh. Lho kok tanggane ngene? Wis daginge sekutil-kutil. Wis prawan nembe diakikoh ya sia-sia, ora ana barang sia-sia. Nek dingilmoni apa niki lah pentinge wong belajar ilmu fikih supaya napa ben pirsa ben paham. Jangankan si anak pun Joko pun perawan Bu, anaknya lahir wong tuane duwe duit ngomong akikoh, ternyata sebelum diakikoh bayinya meninggal dunia. Kok akikohnya tetap dilaksanakan, maka hukumnya akikoh niku ngesuk ning gone akhirat berubah dadi syafaat, dadi pitulungan kanggo wong tuane. Jangankan sampai ngaten niku, bayine lahir jaler lanang jenis kelamine kakung, berarti kan wedhuse jumlahe kal. Tapi wong tuane saking ora duwene, katakanlah buruh pabrik ngoten. Ternyata nembe iso tuku wedhus setunggal. Ketimbang ora iso ngurus, maka wedhus siji disembelih rumiyin kangge mengakikoh bayi lanang. Lebar disembelih wedhus setunggal nabung malih kangge tuku wedhus sijine meneh, alias akikohnya dicicil. Akikohnya di apa? Dicicil tetep sah niku akikohnya. Tak ulang ke, mbok ora paham. Tanggane Basuki. Bu, bayine kakung. Otomatis kan kedahe wedhuse kalih. Tapi tiang sepuh saking gak duwene niku, tumbase wedhus nembe setunggal. Ketimbang kuru kering mbok mati dan lain sebagainya, maka disembelih rumi niku wedhus setunggal dengan cara jenengan matur kali Pak Kiai ingkang ngujudaken. Pak Kiai mangke disampaikan kali masyarakat, ngapunten panci kula kemampuan ekonomi nembe saged tumbas setunggal, mangke wedhuse niki dipun sembelih rumiyin, mangke kula tak nabung malih nggih tumbas wedhuse setunggal malih, alias kula cicil tolong disampaikan ke masyarakat. Dan niku akikohnya sah. Terus Islam niku tidak pernah memberatkan umat ibadah niku mboten nonton. Dan kita niku, lah kula cerita tok ngene merinding kula Bu. Ya Allah, seindah itu agama kita. Jadi inilah pentingnya kita niki ngaji caket karo kiai bunyai kersane hidup bersanding dengan fikih, ternyata urip dadi gampang. Orang nono ibadah dipersulit. Justru adanya syariat adalah untuk manusia gampang golek ridhone Gusti Allah. Mula kenapa Pak Nurmanto kali Mbak Mia niki ngontonaken hajat pengajian ngumpulaken kita bersama, karena ternyata umat Islam yang berada di negara-negara maju yang Islam itu adalah minoritas niku ternyata persoalannya lebih kompleks ketimbang kita niki sing urip padha-padha dene wong Islam. Mawon kita teng Indonesia saniki yo mumet ngaji teng YouTube mien awal-awal aman-aman mawon. Saniki ngaji teng YouTube mawon ya Allah bingung ngarep melu kiai sapa. Ada yang dukung habaib, ada yang dukung hanya wali songo. Lah kula maringi pirsa kali masyarakat, ora usah bingung-bingung. Sakniki nderek mawon kali kiai-kiai kampung, kali kiai-kiai guru-guru kita badhe kepripun, ora usah mawi dadak ribut. Aku arep melu sapa, ora usah mumet. Sing penting dadi wong sing slamet, nderek Pak Yai Bunyai ingkang mudah-mudahan ilmu barokahipun sampai dumateng kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Mula kenging napa wingi wonten sing tanglet teng Cilacap tanggane kula pas Idul Adha, mumpuni aku arep takon, nek akikoh utawi kurban kok nganggo wedhus wedok kuwi ulih apa ora? Akhire nggih
kula kudu lek njawab ora mung sekedar asal-asalan. Kula ceramah mau ya nganggo dasar, kula kuatos ceramah kok hanya sekedar searching teng Google. Saniki kan kathah sing sami matur, ora usah mawi dadak jenengan kudu sowan karo kiai. Saniki bingung iso takon karo IE. Iso takon karo AI. Iso takon karo Google, ya pancen ana jawabane. Tapi nek kita ngajine mung lewat Google, apa ngesuk ning akhirat Mbah Google arep tanggung jawab? Loh niku pentingnya kita sowan kali Bunyai kali Pak Kiai ben kita niku ndek guru. Ngeten, secara syariat menawi akikoh ngangge wedhus wedok ya boleh-boleh saja. Cuma syaratnya tambah dan lebih rumit malah. Soale menawi akikoh atau kurban ngangge wedhus lanang mawon, wedhuse kudu sehat tanpa cacat, cukup umur alias cara Cilacap poel. Sami kali mriki. Maka nek wedhus wedok kanggo akikah utawi kurban syaratnya tambah sehat tanpa cacat, cukup umur plus lagi ora meteng. Nah niki angel teng mriki. Untuk meniteni dan menengeri wedhus meteng orane kan repot. Sepisan pasar hewan belum tentu ada alat USG wedhus. Nah wis repot niki. Kan bisa takon mumpuni. Nah silakan Anda bertakon kepada bakule wedhus. Contoh lek takon ngene. Anu Kul, tak delok iki wedhus jenengan bahenol tenan ya. Sehat-sehat. Tapi tak delok ya wedhuse wedok. Lah niki kaya kayake sesuai dengan kantong saya. Umpama niki aku tuku wedhus wedoke sampeyan arep tak nggo akikah, aku arep takon iki kira-kira wedhus wedoke jenengan lagi meteng apa ora. Bakule kan bingung lek jawab. Oh, piye ya anu Bu? Saiki aku arep jawab ya bingung sepisan. Aku kan dudu lanangane. Takon pun ya repot. Yang kedua, tapi nek jenengan bertakon kepada saya, ini wedhusnya lagi meteng atau ora, sepisan iki kandange wedhus lanang karo kandang wedhus wedok tak pisah. Yang kedua, aku belum pernah weruh iki wedhus wedok ditumpaki. Dadi ya nek jenengan takon niki wedhus gadis ting-ting atau tidak, ya insyaallah 56% iki wedhus lagi ora meteng. Oh ya wis, aku cocok iki karo wedhuse sampean, aku tak tuku akad jual beline sah, dugi griya dugi dalem, iku wedhuse disembelih nggo akikah. Bareng dibelek wetenge ana cempene. Apa hukumnya akikahnya? Akikahnya tetap sah. Kenapa akikahnya tetap sah? Karena dapat rukhsah. Ulih keringanan. Karena wis bertakon detail tapi tetap ana cempene, maka akikahnya tetap sah. Tapi dari kasus ini lebih dianjurkan ngangge jenis kelamin lanang supaya tidak terjadi demikian. Panci repot. Lah napa malih nun sewu Mas Nurmanto, Mbak Mia, utawi akikah kok dinadarkan. Kalau hari ini kan memang nadare mengko tak bahas ning mburi. Niki memang Pak Nurmanto gadah nadar, tapi nadarnya nadar pengajian, bukan nadar akikah. Soalnya nek nadar akikah atau nadar kurban niku benten malih hukume. Niki ben lek ngaji ora mung sekedar guyonan, Bu. Lha sekawit tau ya ana ngilmune, tapi kan dibungkus sedemikian mungkin ben jenengan ora ngantuk ngono kuwi. Ben bojone Basuki iso cerita karo bojo lanang, aku ngaji ulih ngene ngono. Sallallahu Nabi Muhammad. Nggih pelajaran kita semua. Berarti nek ngomong kuwi pancen kudu hati-hati. Nadar adalah alwadu dainun, janji utang karo Gusti Allah yang ketika dilaksanakan nadar itu harus membawa kemanfaatan, kesaenan dan kemaslahatan. Tapi nek nadar kok digantungkan kepada hukum akikah atau kurban. Contoh, ya Allah, nek anake kula kok lahir lanang, kula badhe mengakikah anake kula nganggo wedhus sing gedhe-gedhe. Niku sah akad nadarnya.
Dan ketika Allah ngijabahi bareng lahir bayi ini lanang tenanan, ketika orang tuanya mengakikoh si anak, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Tak ulang. Assalamualaikum. Ana wong de nadar, tapi nadare niku disandarkan kepada hukum akikoh. Ya Allah, nek anake nyong kok lahir waras selamat, kula badhe mengakikoh anake kula nganggo wedhus sing gedhe, niku sah nadarnya. Dan ketika nadarnya kaleksanan, nggih niku duwe anak sehat tenanan lek lahir, ketika sing nadar mengakikoh si bayi, maka yang bernadar tidak diperkenankan makan daging akikohnya. Tapi nek kepingin banget piye, mending tuku ora ketang ngarah setengah kilo, dimasak kangge didahar wong saking kepingine. Atau nadarnya bergantung kepada kurban. Ya Allah, nek duitku wis genep 50 yuta, kula badhe kurban Idul Adha nganggo wedhus sing gedhe. Ha niku sah nadarnya. Ketika tenanan artone genep 50 yuta, barang Idul Adha kok piyambake iso tuku sapi 50 yuta, ketika disembelih maka yang bernadar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban, tapi boleh makan daging yang pemberian dari orang yang berkurban, kayak tanggone utawi masjide utawi tiang sanes berkurban. Nah sing bernadar boleh makan daging kurban tonggo, sing penting dimasak dhisik. Ya iya, masa kaya Sumanto sampean masak ora dimasak pangan mentah-mentah. Soale nadar niku adalah sesuatu hal yang disandarkan kepada sunnah atau fardu kifayah. Sunnah niku ya contoh sedekah. Ya Allah, nek anake kula ranking 1, kula badhe sedekah karo anak yatim 7. Bareng anake ranking 1 tenanan, berarti nggone nyodakui bocah yatim 7 malik dadi wajib kudu dilakoni. Lho pirang-pirang banget macam-macam tiang nadar. Wingi contoh lucu tinggene Indramayu kula ngaji teng mriku, wonten tiang bernadar Mbah Putri, namine Mbah Danikem. Kula nganti apal, soalnya lucu. Kula lagi ceramah, lagi ngaji ning panggung, tinggene acara TPQ, lare-lare khatam Quran, lajeng piyambake tiba-tiba naik teng panggung, kali mbeto satu wadah. Ternyata isine semongko karo peso. Piyambake matur, Mbak mumpuni kula niki gadah nadar, nek jenengan iso ngaji ning desaku, aku arep awe semongko sak pesone. Niki lucu tenanan. Lah tiang nadar niku macem-macem banget ternyata. Lah sing jenenge tiang maringi sedekah kan iso bentuk napa mawon, Bu. Nah termasuk niku piyambake sedekah kalih kula bentuke semongko. Sing akhire mau ndak mau ya kudu dilakoni bareng kula ngaji teng mriku tenanan. Piyambake sehat panjang yuswa, njur tenanan maringi sedekah kalih kula semongko sak pesone nggih tak tampa tak gawa bali ngomah. Tak paringi karo mara sepuhe kula malah pesone iso ngacung ning ngarepe niku. Unik niki, apa ya besone peso pilihan wis nadaraken. Wingi wonten tangga kula teng Cilacap. Ini kejadian rada dangu. Mungkin kalau sudah ada HP niku iso viral. Tenggene desa Binangun, desane desa Jepara. Desa Jepara Wetan, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Anake kawit cilik mriyangen bae. Wong tuane niku saking bengkeresene dina-dina ngobat-ngobataken anak tapi ra mantun-mantun. Akhire bapak ngucap ngene, "Wala cah, awakmu tak obatke tak tambahke ning endi ora kok ra mari-mari. Janji ngesuk lebar sunat-sunate mari mrange mari tak tanggapno mesin senso kowe." Tahu mesin senso enggak? Mesin senso niku mesin geraji kayu. Sora mriki napa? Senso. Nek kowe mriyange mari sunate mari tak tanggap mesin senso kowe. Bareng anake sunat lebar sunatan, yuk kok Allah ngersake tenanan. Mari sunate yuk mari lek mriyang. Bareng wong tanarep nanggap mesin senso tanggane ana sing protes. Kaya ora ana tanggapan liyane temen. Mosok hajatan kok nanggap senso. Akhirnya niate diwurungaken. Tapi bareng niate diwurungaken bocah mriyang meneh.
Mula parah lek mriyang, akhirnya langsung digawa IGD, direncangi ibuke, si bapake kondur maring dalem ning teng kantor balai desa ndamel surat pernyataan gawe hajatan nanggap mesin senso disepeker sedina muput. Bayangke Bu, ora disepeker serune ora patut. Lho niku disepeker sedina muput sing brebegen tanggane nganti semaput niku. Klang sing ngono kuwi. Lho kok ya wonge protes ngene sing dajat. Ya jare alwadu dainun, janji adalah hutang. Iki utange tak sarutangi teng kula. Ha niki pentinge ngaji. Jadi kalau ada orang yang bernadar tidak baik, syaratnya nadar kan nek dilakoni kudu nggawa kemanfaatan, kudu nggawa kesainan kaya contoh Pak Nurmanto hari ini. Ya Allah, nek ngesuk kula diparingi karo bojone kula sehat, rezeki barokah keluargi, kula kepengin ngontenaken pengaosan kiai sinten kemawon. Luar biasa loh. Berarti susah seneng tesi tetap kelingan karo Allah niate ben manfaat. Landilalah kaleres kalau semanten lek nadar iku 2014 mbiyen. Pas kula lagi nembe juara setunggal teng Indosiar, akhirnya pancen keucap kula kepingin nanggap mumpuni. Ya wis duwe nadar ning kepinginane kepingin nanggap mumpuni. Lan niki ngapunten ingkang kathah, nadar ingkang insyaallah sae. Karena nopo? Ya pengajian, ya ana ilmu ora ketang sithik, siap bakul-bakul pedagang dadi payu kabeh, qasidah ya melu oleh duit. Panggungnya yo melu rezeki, tukang sound system yo dadi kerja, tukang terope alhamdulillah iso nyambet gawe, jenengan ora ketang sekedar ora keduman senek yo muga-muga keduman barokah ilmu. Amin Allahumma. Tapi apa ana nadar mboten sae kathah. Gini ku nadar yang membawa madorot, gawa dosa atau sampai gawa maksiat. Sing akhire nadar sing mboten sae kepripun bisa dikifaroti. Bayar kafarot, bayar denda. Dengan cara apa bayar denda? Pertama iso sedekah karo fakir miskin, atau ngasih makan kepada duafa, atau nun sewu ngapunten iso diganti karo poso. Contoh ya Allah, jebule kok nadari kula niki mboten sae. Niki kula njur dos pundi, tak ganti mawon lah kali poso. Poso 7 dino kanggo ganti nadar sing boten sae niku pareng. Lah 7 hari cara nglampahi kepripun? Boleh secara urutan atau boleh secara selang-seling. Tapi nek 7 dino ya 7 dino tenanan. Mula poso nadar niku adalah poso wajib sing dilakoni mboten teng bulan Ramadan. Di luar bulan Ramadan poso nadar niku memang kudu wajib dilakoni. Iso urutan, iso selang-seling. Atau nun sewu, lek nglakoni poso ya kudu sing niate tenanan, mboten pareng niat separo-separo. Kaya contoh ya Allah, aku nek anake ranking 1 arep nglakoni poso 15 dino. Tapi nek kuat sih, niku ora jelas kuwi. Wis nganggo tapi ana siye. Tapi nek kuat sih, ya kuwi ora cetha. Nek 15 dino tenanan, 10 dino tenanan. Pramila alhamdulillah hari ini panjenenganipun Mas Nurmanto kalian Mbak Mia saged melaksanakan nadaripun. Ternyata alhamdulillah nadare saya sangat pas nadare niku malah teng Amerika mriko. Antuke nadar ya Allah nek tiang sepuh kula kekali sehat walafiat lan keluargane kula padha diparingi rezeki kula badhe ngawontenaken tasyakuran pengaosan ingkang alhamdulillah hari ini kaleksanan. Bayangkan lek nadar 2014 mbiyen kula juara setunggal teng Indosiar mbiyen sepirang tahun kuwi dalam pira 11 tahun. Ya Allah. Kawit kula gadis rabi meteng jenengan yo alhamdulillah rabi nikah nikah duwe putra nambe alhamdulillah Allah maringi sejanipun dipun sejani niki alhamdulillah nadaripun saged kalaksanan alhamdulillah gawa manfaat gawa barokah. Inilah kami keluarga besar Bapak Nurmanto Ibu Mia sakeluarga. Tepuk tangan dulu kangge panitiane matur nuwun. Lalu Pak Nurmanto ngendikan ngeten Mbak mumpuni wong kula niku kan dangu teng luar negeri lek nyambut damel teng mriku panci sedaya hajat kula pasrahaken kalih masyarakat mriki
Soalnya kan kula dereng ngertos adate mriki niku kepripun. Kula nggih sowan kali kiai-kiai, kali sesepuh ingkang sami pirsa dos pundi niki lek melaksanakan ngause. Lah niki nggih sae. Senajan dangu teng Amerika Serikat boten ilang adate warga Tembara mriki. Dan adab sopan santunipun saya yakin niki Mas Nurmanto tiang tesinem sekali duwe hajat kok sing rawuh kata sangat ngeten iki. Sampai Allah ridhoni mboten udan wong wingi pinten-pinten dina udan ya. Nggih wong kula wingi ngaji teng Bansari terus wau dalu tanggene pring surat. Udan ora ana mandege, tapi alhamdulillah seketika kula lagi ceramah langsung mandeg udane. Aku iki wong iso ngendeg udan ya. Guyune rasa ngece. Kompleke Basuki meneh iki sing guyu. Yakin. Kula niku gadah kemampuan saged ngendeg udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah ngono kuwi. Sombong tenan. Udan ya kabeh kersane Gusti. Saya yakin Mas Nurmanto senajan nun sewune hajat dinten iki dirawuhi sak menten katahe. Ya maaf ya, wong selawas-lawas teng luar negeri berarti kan tanggane hajatan ya Nurmanto ora kondangan. Tanggane sakit ya ora pernah tilik. Tapi kok sekali ndek hajat kados niki meriahe malah jenengan nggih rawuh katahe mambak-mambak ngeten niki, saya yakin beliau walaupun teng luar negeri tetap imane kuat, islame kuat sehingga in ahsantum li anfusikum. Tandurane apik, dinten niki panene yo apik. Tepuk tangan sik kok. Wis gedhe tuwon dadak diperintah kon keprok barang lah bebeke mabur nganti ya Allah. Gara-gara keprok bebeke mabur. Saya yakin niki Pak Nurmanto setingkah polahe teng mriku sae. Sehingga sakniki bareng hajatan niki tak sebut lagi panen beliau. Ngene panen niki yang dilalah dikersakaken oleh Allah, malah cuacane ya mendukung banget. Ora panas, ora udan. Lek ngaji ya dadi enak, dadi nyaman gitu, Bu. Yo kabeh udan niku yo rejeki. Terang panas yo rezeki. Cuma kula yakin niki tandurane Mas Nurmanto sae sehingga alhamdulillah Mbah Kiai Pak Yai nggih kersa hadir rawuh wonten menika majelis amberkahi pengasan dinten menika masyaallah alhamdulillah niki pun jam pinten sekarang jam berapa? Jam 2. Jam 2 waktu Indonesia Tembara Kelor. Terus teng Tembara Kelor jame mundur. Berarti pinter jenengan, pinter ngapusi. Alhamdulillah pun jam pinten? Oh nggih, jam 4 kurang 10 menit. Ya Allah. Ngajine suwe banget lho niki Bu ya Allah. Nganti 2 jam kurang seprapat ora krasa. Tiarep krasa mung karo merem kok krasa. Mboten saking senenge lek ngaji dangu mboten kraos nggih Bu nggih. Sale pancing ngapunten jujur kemawon niki nggih termasuk tanduran saene Mas Nurmanto kali Mbak Mia. Asline kula niku sakniki kathah libur pengajiane. Mergo sing ngatur niku rencang kakunge kula. Nek mbiyen pas kula gadis malah belas mboten nonton dina libure. Paling Jumat pagi, mon kadang-kadang Jumat pagi wonten sing nyuwun, sing akhire panci mboten ate istirahat, berangkat pagi pulang pagi, berangkat pagi pulang pagi. Omah niku kaya kos-kosan. Tekan omah mung mundut baju bersih, mangke sing kotor didekek mangkat melih dinten-dinten ngaten niku. Tapi bareng wis dibojo alhamdulillah suami kula sakniki sing pun ngatur sehingga memang bulan-bulan niki kula kathah libure, soalnya lagi program kepingin duwe anak 12 kula. Diamini wah cita-citane anake 12 sing 3 titipke ning Tegalrejo, sing 3 ning Ploso, sing 3 ning Lirboyo, sing 3 ning Sarang, sing 3 menane tenggene Mbah Gus Anam Leler Banyumas. Cita-citane ngono anak kon mondok-mondok kabeh ngono kuwi bojone Basuki. Maka alhamdulillah niki kula ngajine saged milai gasik ngajine dangu, maka niki akhire dangu ora kerasa. Mula niku pengajian hari ini alhamdulillah beto manfaat barokah mugi-mugi kangge Mas Nurmanto kali Mbak Mia dipun paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Kita para jamaah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken
netepaken islame, dipun tambahi ihsane, husnul khotimah ing pungkase. Amin Allahumma. Khusus kangge adik kula panjenenganipun Ananda Ibrahim Al-Fardan Nurmanto, alhamdulillah sampun dipun akikoh nggih kala semanten pas bayi malah nembe lahir nggih dipun khitani, alhamdulillah dinten menika dipun akikoh. Mugi-mugi Ananda Ibrahim Al-Fardan Nurmanto dados lare ingkang saleh, lare ingkang qurrata ayun, lare ingkang min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil ibadah, min ahlil khair. Allahumma. Setelah lagi papunten ingkang kata samangke doatipun imami kalian Bapak Kiai akan saya pasrahkan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara ingkang kaping sepisan Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun sanget, Bu Nyai ugi matur nuwun sanget, sampun sami kersa hadir angrawih lan amberkahi pengaosanipun Bapak Nurmanto Ibu Miah sak keluargi. Sak bibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widata lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten majelis ingkang lintu. Allahumma usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai sumangga shollu ala Nabi Muhammad. Aturaken bumi panu wajah umpuni handayakti ingkang sampun paring mau itu hasanah wontenipun adicara tasyakur ugi akekah. Aturaken bumi panu wajah umpuni handayakti ingkang sampun paring mau itu hasanah wontenipun adicara tasyakur ugi akekah di Al-Fardan ugiyo saestu nambahipun berkah kula dalah panjenengan sami anggenipun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalajengaken adicara nggih punika doa ingkang dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Abrori dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kasumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho illah wa li syafa'ati rasulillah wa li jabatil mas'ul wa niyatul salihah wa li husulil muradat khususun ila al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala wa sahabati wa sallam ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'ma wa ibabu mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tanjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha ila darajat wa taballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya ali ya alim ya halim ya alim anta rabbi wa ilmuka hasbi wa ni'ma rabbi wa ni'mal hasbu hasbi tansuru man tasya wa antal azizur rahim. Nas'aluka al-asmata fil harakati wa sakanat wal kalimat wal iradat wal khatarat minasyukuki wa dununi wal awmasadil qulubi wa mutalaqil ghuyub wa qad baduliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalam syadida wa yaqul munafiquna wal ladina bi qulubi maradun mu'adun Allah wa rasulullah ghurura wa tabitna wa sunna wa sallallahu bahra wa sa'al bahra Musa wa sahurtan naroli Ibrahim wa sahurtan jibal hadid li Dawud wa sahurtan rihu syadira wa jin wa Sulaiman
wasaghfir lana ya Allah wala tajri wal fil ardi wasamil mulki wal malakuti wa qahratin ya rabbal akhirah wasaghfir lana